Kegiatan isu pagi hari penderita stroke alias Reto Isbel beca nder pret. Eleh dingi bar guling. Oh, hati-hati. Guling neh kok. Perkembangannya 2 bulan diterapi gawe pohon Makassar sak wohe sak oyote sak godhonge lah kok nyerowomoh mangan ndok poyo karo jeroan dingi gelundung neh lek diomongi angel kok anjane wong lara stroke sing ujian terberat ya soal panganan kok anjen lek kon tarak kon menghindari angele ndak umum. Ngungkul-ngungkuli wong ngarepe nganu bel lek kon terak mangan. Ini rumah samu neng jero pikirmu sing enek mek iwak, mangan, turu, ngletong. Kayak ngluwetong ya mbok lek ngletongi kaya sapi ngene lho bel dadi iki teratur. Lho lek ngluwetong kok incrit-incrit kayak dawa kono. Aja omong ning Kong. Akhire Enggak tepat. ya ben isin kok ben lek ngletong neh iki dadi ora dietrek-etrek ngono. Wong sapi ngono lek ngletong lho sopan. Aku ngletong nang kene so menungso ngono. Engko keruken. Lah Isbel ora lek ngletong. Enek sing nang kono, enek sing nang kene diser-ser nih. Otok aku otok. Malah kutuk piye to? Enggak ngotok. Otuk iki piye to otuk? Ngapusi ya yo. Oh Isbel sing ngapusi. Kakung lah wong ya ngapusi kakungnya aku. Lah sing tak takoni kuwi ya ngapusi mangan pira bel? Siji. Tiga. Koncone melu ngono no ngomong. Tiga. 3 apa 4? 3. Ndoke 3 jeroane. Wis gak rong. Sake oke lek mangan. Wis ini sih lah Kong. Untung ora parah tanganmu gek moro-moro ndak kena total ya to. Wis lha ya mulai sehat neh. Ono sesuk mangan neh ndok karo jeroan enek kok 3 kilo ngono. Wong stroke lekas sehat kok. Wis apa dimplok neh. Enggak. Dalam pikiranmu apa? Bangun tidur, makan lagi. Habis makan, tidur lagi. Ngono ya, Bel. Enggak. Bel becake. Tapi ya piye kadang ya ngangeni lek ora enek kowang-kowong kaya wong gong ngono. Ya masak apa iki, Mang? Apa wis nih? Amin mek. Kates. Kate sapa? Kates tuku dalan. Tuku lek menyolongno. Jalukno ndi? Kate sapa? Usmi. Wah, kate sini gak ngono iki. Iya, kuwi to. Lah, Jangan Kong. oh ndak boleh dijangan. Jangan Kong. Sebel becak. Tan encen nganu apa lho ya. Wong stroke iki sing paling apa encen ya wis ngono kuwi lah. Tarak-tarak bab makanan-makanan sing pantangan-pantangane kuwi malah malah dituwur seolah-olah kuwi dadi ujiane sing waras. Nyawa mercing-mercing kuwi. Ning lampu ngerti Kong. Ngerti. Ya kok timbuli ya kowe engko rasane ora pesing-pesing piye. Oh enggak mau nyoba lagi mau yo. Ngosok. Kurang iso mangan. Wis adus tapi. Sudah lah, kan kuwi kampung. Heeh, anjane isuk iki terapi ngono kuwi. Adus terus mari ngene sikile dicepot, Sandale dicepot. Terus mlaku lho. Ya ora apa-apa wis mari masak. Yo antes mangko ae kok. Diomongi iki lek wong lara stroke angel mercece jan
Mentu wala tak adai karung kok entrene susu. Adai karung tak gandol ning wit ngarepan ae tak ketokne mripate tok karo tangane loro ngono. Apa ditukokne boneka ngono bel apa wi kostum kodhok kae. Oh nyapa. Jak golek dhuwit ning perapatan lho. Alah, alah, alah. Wong ya wis engko ditinggal kerja, hati-hati rasah rewel gek lundung akrobat.